duwe dhewe. Sok-sok sing buka aib tangga karo sedulur kok dene mangan daging mentah. Tekan lho kok. Coba sama diaturi enggak. Kira-kira korban monggo sekalian didampingi monggo. Didampingi guru Kalian kurang Ibu Yati. Monggo. melihat situasi yang luar biasa seperti ini loh seni tradisi eloke kaya ngene lho Bu eloke kados mekaten yang kayak oken iki mosok ya punah nek dengan boten obat iki boten kok maneh to golek dalan kono-kono ya apik nek ra ngalem nek awake dhewe sing ono tidak tahu kono ya dibane ra ngalem kono ladine dhewe yo mangkat Pak Sinten? Oh iya Pak Kirno nggih. Nuwun Gusti rawuh pun sekitaken kali mati-matian munggali. Ibu camat Ibu Lurah kok nyun sewu serasi ya. Mbak Mimin Nggih to. serasi. Piye ini andap kabeh ngono lho. Serasi seragame nggih sami kok kaya Mimin Agri ya. ya nek tak dicamat karo Bu Lurah monggo iku paring-paring Camat monggo rangguli antusias warga menika rukun berbudaya utaminipun wayang kulit nanti dajunipun. Nggih, Mbak Apri, ya, niki adine, niki tulis supine ngoten mawon. Terus aku Mbak Mimi jadi tim saya ya. ini soalnya kerupuk jangan kalian. Kalau di rumah niki, dia kata pun Mbak Apri, Mbak Mas Mimi. Lah ini dia apa? Bentak-bentake Aku bingung Bu. Masukinnya buat apa-apa. Terima kasih, hari ini luar biasa, ternyata wayang kulit masih sangat diminati di desa Kampung. Biasa, saya kira kalau budaya wayang kulit sudah pada tidak diminati, ternyata luar biasa. Pada kangen dengan wayang kulit karena 2 tahun berturut-turut kita pandemi COVID tidak bisa menggelar hiburan. Nah hari ini Kampung Wetan oleh Lurah dengan wayang ini luar biasa, mudah-mudahan dengan pagelaran wayang kulit malam ini bisa menjadikan berkah untuk desa Kampung Wetan ini menjadi semakin maju, semakin sejahtera warganya. Ya ke depan bisa nanggap lagi ya Mas. Amin Bu. Bu Lurah, kesan. Nggih, matur nuwun Pak Dalan. Nggih. Pak Dalan ki hasto niku ketemu kula nggih ndak malam semua. Nggih Pak nggih. Lah, niki meskipun penampilane kaya ngoten ning Kalau ngaten foto. Ayo, telepon nanti kita asal makan nggih. ketoke njobone kaya gleleh. Piye ngono ning jerone ketoke lembut. Lembut. Itu kan bukan kasih apa-apa, bukan. Matur nuwun dumateng warga Tambung semuanya, tepuk tangan Bapak Ibu. Alhamdulillah matur nuwun dalu menika panjenengan taksih mirsani wayang kulit bernatas. Mengke ngaten tekan nggih. Niki kerawuan Pak anggota DPR Pak Kirno, mesti monggo pinarak mriki Pak Kirno. Monggo niki Pak Kirno.
Boten karo sih. Tenlaku. Iku lho apa-apa kok padha enake semupre iki. Sugeng kula Bapak. Nggih, sami-sami. Ayo Pak kula ketumun niku. Alah. Wong seni wong Cilepani bacane metu pundi mendino diwangi prihatin ketunggonku nggawa projo sing luar biasa ya Sing marake pejabat rawuh nggih. Mana lebih menguntungkan ditekani, dipersani karo diwene. Nek kula nggih tenggani menika langkung seneng manah kula. Nek perkara mari iki kok ora mung rangken. Ngeten. Pada suatu saat kebijakan-kebijakan yang akan dibuat itu bukan karena pejabat membeli, tetapi karena pejabat bersani. Mari pejabat-pejabat pada ngerawui wayang terbuka. Sebab senajan to maringi ning nek orang gawe kebijakan sing marake wayangan niku ora rapi. Nggih, laras. Langkung-langkung mereka membuktikan menawi sebenarnya masyarakat wayang tasih mempunyai daya tarik. Sobat-sobat dengan mangatos, kula Sugirno Pak Hasto. Nggih, Bapak Sugirno nggih. Menika wonten Semarang dados ketuane para pandemen Kinarto Sabdo. Woi, alhamdulillah. Ingkang asma Puji Langgeng. Nggih. Narto Sabdo menika mbinjang tanggal 8 Oktober. Nggih. Persis dinten surutipun. Dados wonten Semarang wonten haul Kinarto Sabdo. Mangke bulan November wonten Hari Wayang Nasional. Dados nyuwun pangestu menawi Nadyanto kula wonten Semarang kelahiran Ngayogyakarta nanging kelebet pandemen Kinarto Sabdo dalang kondang ingkang aslinipun saking Klaten. Saking Krangkungan nggih Pak nggih. Krangkungan Rangkungan Wedi pramila dalu menika Nadyanto kula telat awit saking Kota wonten mriki wonten wayangan nggih kula telaten sowan matur sembah. Bapak. Wonten mriki ternyata kepanggih kalian putri ayu sing luar biasa. Itu dari nih Pak. Itu dari kaya dene Widodoro. Kula ngirim critanipun Bapak apik temen to iki. Nih. Apik temen katanya. Kalau Cinampung apa mengapresiasi curhatan ibu-ibu pribadi terjagongan. Ini ternyata muncul ini jane atine pondok, cuma pengen diperhatikan. Cuma cek duit kok wedok saiki yo menjadi garda depan lho nyatane Bu Lurah sama. Wong itu ya iso boleh engker-engker nek kadang kalau pengertian kecil dari suami kok iso dilirake. Malah kula gak ada contoh. Kartini ini gabung Rawa Putri. Ratu Kalinyamat gabung Rawa Putri. Tribuana Tunggal Dewi gabung Rawa Putri. Terus Ratu Simo gabung Rawa Putri. Ratu Simo. Sedaya menika wau ratu ingkang jumeneng contoh wonten ing Ngayogyakarta, wonten ing Jawa. Dados Jawa dicontoni oleh para wanita. Pramila monggo Nadyanto kecamatan wonten mriki dipun pimpin dening Ibu, kelurahan dipun pimpin dening Ibu, nanging tentu kemawon boten badhe kawon kaliyan ingkang pimpin kakung. Awit antawisipun kakung saha putri menika sami langkung-langkung malih wonten Klaten. Bupatinipun ugi Ibu. Selamat ibu-ibu di Klaten semuanya. Amin. Kula kula ngaten, awit kula pun tenggo wonten posko. Supados boten kesangon, kula namung saged nderekaken mugi-mugi
katresnan kita dumateng kesenian Apa daya? kabudayanipun piyambak nenek moyang kita nadyan to orang pelaut yang tetap wayang tetap dipun emot-emot makaten atur kula kirang langkungipun nyuwun sedih panaksa atur nuwun Pak Sugierno, nggih. Imut-imut Ibu, niki Pak Kirno, mangke. Tadi tambah berapa tadi? Imut ya Pak. Nggih, camat nyanyi riyen, nyanyi gila. Camat monggo. Musiknya nggih wonten. Meskipun wonten berarti dasawi. Musiknya apa? Nemu. Nemu. Kalian dulu kan tadi ya. Nemu bupati. Nemu ibu. Kanggo sedulurku Mas Bangkit, ya Mas Bukeng. Ya diponaan iki. Nemu mana? Nggih, ya. Ya Mas Gilang Sanjaya, saya Trijoko Musik. Jenengan mandat itu ada juragan tambang yang si kecamatan itu tak bisa. Terus disalet juragan tambang. Terus disalet nganggo gelar. Gelar. Turun. Yo. Mbak, Apri juga. Yo kita. Mau kan bawa makin itu tekan teman naikkan itu. Nggih, Bu. Yo. Bukan serambul lagi. Itu lho, waktu berdaul lho. Pokoknya, gue udah ono sing nakal. Nyai sing hati gue ono sing nakal, ono sing nakal. Gue sing bupatian, gue sing eksekusi aku. Saya pun ditarik dia nih. Dari kocok ini. Di Blok Pak Bintang. Dengan selalu lancar sekalipun, sugih sedulur, ditingkatkan dengan orang-orang baik, Pak. Kalau namun bumi jauh, jadi pun polisi, Pak. Ini kami bersama dengan bulan, namun sendiri kok jadi pun polisi loh, Pak. Jurus Numis internasional ini. jawab dulu Siji, loro Ganjar siji ulangi betul Ganjar siji lo kok mak banter omong. Kok cantik wong lanang. Kenapa wong rambut Ganjar siji? bareng Ganjar kabeh. bareng Ganjar siji Ganjar kabeh. Nah kalau ini nangis metu ya lho. Mana tangan dikan Bapak? lagu Lagu ibu nopo Pak? Kodang kuning Kodang kuning. Sebelah mulai Pak, aku kok mau dibawa kali bulan satu. Rasan Pak, kan bersyukur tau beriman dia bersyukur. Kalau itu apa ditolongkan rasa daging garingan ya bukan teknos bro. Ning sih kayak ini rasa daging garingan. Daging orang. Ya belum no. Karena dia tahu. Lagunipun Kodang Kuning ya Pak nggih. Kak yo wicat banget ya nih. Anggen berpermanuan kok dipasrahke dhewe. Bapak Pri ora Pak Pri? Pak Pri itu. Pak Pri Pak Lurah niku. Pak Lurah itu kesetran. Nah sebelah Pak Bintang, sebelah Pak Bintang. Nah ini Pak Lurah. Nah, Pak Lurah itu. Sama Pak Bintang, Pak Lurah. Pak sinau so ibu dua sama tarik berdua. Cerita lho, kalau cerita lho. Dia ini beda-beda. Kalau cerita, ciri-ciri penghuni surga. Ciri-ciri penghuni surga. Mulai. Siji, apa? Wonge wis sembuyu di sawang katon
nyenengake. Pak Lurah yo bahasa Wis guyu. Guyu. Nomor loro resik atine. Belas. Sing nomor telu lomo. Bisa banget Nomor arep iki kok lek bagi-bagi lek kowe iki doakan ya bukti nyoto. Jadi nek wong bisa katon nyeneng iki berarti ciri penghuni surga. Karena sedekah sing kurang meriah rasa kurang iki mesem guyu. Ayo lek wong iki beduduk wong lanang gila. Rada elek kaya ngene nek wong loro kan ya wong seneng. tapi iki lompat apa-apa nih kok. Sembah nuwun Pak Lurah. Oh, ngene iki. Ora ya aku kurangi kok ya. Sembah nuwun berkah. Ayo kali ini. Sembah nuwun Pak Kita sembah nuwun. Pak Lurah, nggih. Iki engko lek diklumpukke. Target malam hari ini kita sawerannya 5 juta. Iya. Jadi aku cek belinya boleh turun juta setengah. Lagunipun Podang ini. Dipercaya sinden apa kula piyambak? Kali Mbak Umi. Yo Mbak Umi, ngetin saking karangannya. Ngargoyoso Karanganyar. Nggih. Langsung hijrah wonten Guyangan. Guyangan. Tapi aneh wis telu ya. Tapi kok kandhani sisi. Jane subur lho aku iki. Nek kalau kula mah. Langsung mawon ya Ndadu. Ya.
Ya nek Pak Mundur nemen Mbak Apri ini. Pas dulurku, adikku Mas Bangkit. Sakuwarga muga sehat selalu. Serasa adoh tugas sing ditindak kene-kene. Semangat ya Mas. Aku ini nemen ya. Nemen kok. Nemen. Mas Bilang Sanjaya. Mbok macange keparipun tes pundi? Nggih Mas Bangkit matur nuwun. Sesamane niku Mas Yuga, munggahke Mas Yuga. Mas Yoga. Nah, Mas Yuga niku seksi kesenian saking Bali Desa niki. Nah, piyambake pinter. Gitar ya pinter. Ide-ide cemerlang dari generasi muda. Mas Yuga. Ini Mas Yuga. Yuk Mas Yuga naik panggung. Spot musik, yo Mas Gilang. Mas Yuga ini Mas Yuga kan pundi? Ketua ya. Mbok Bobo. Anjir, betul-betul ini. Betul wonten Mas Yuga. Gerakan Sugeng Kondur bersama kalian Bapak Lege. Oh ya Mas Yuga maju. Kesenian. Mama Heti. Ucapan matur sembah nuwun. Kemarin berkunjung wonten ing Kampung Wetan. Olah kali. Ayo. Spotnya lagi Mas Gilang. Yo. Lagi jemputan ya Mas Yoga. Spotnya lagi, spotnya. Yo naik Mas Yoga. Monggo tenang mriki Mas. Lagu apa nih? Ya itu jangan. Ngomong kok jalan-jalan. Ikutan mau nih. Oh, ya bawa Pak Danamil, makasih. Salam. Mas Yuga, bagaimana apa? Pun monggo, Dedek. Oke. Rasa Bali. Rasa Bali. Yang Mas betul. Gilang. Nggih. Nek sing buat arep-arep Mas Yuga toh pakai mau. Lah pakai mau. Ibu? Senang nyanyi to. Nggih. Kalau bapak loh. Oh, bapak ayo ya. Ada juga bapak ini dengan Aku nyanyi biasanya jemput Satpol PP. Aku digusur Kan lah. makan dulu bae. sampun, tapi single apa sampun ngomong Mas? Ya mau. Ada single ya Allah le. Ngomong. Kalau sama tuh kalau Orang mau mau lho.
Nah, juga terus tedun. Saya kok tedun. Rampung. Langgaran Bali. Ya. Sabar Mas, diluting sayang. Dikasih dua dulu rasa balik. Ampun balik ya. Saged ningali live streaming Tip Production. Live streaming di Istana Wetan. Yang para matur dhumateng para pemuda para bini sepuh, dawuhipun Bu Lurah Bu Yuniati Padalang, kaya esuk malam minggu niku Mbak April Mimin saged pun dibuan, nggih, dibuan regi Mbak April Mimin enjing badhe tedhak wonten Semarang. Dipun timbali wonten masyarakat Semarang supados hibur lan kula ugi badhe ngayahi kewajiban wonten Palar Biro Ketos Bratayuda minjang kongratuli mirsani lan angka telu gedhunge lajeng diginakaken kagem hajatan mula Mas Hasto tengah telu kudu bubar. Wonten niku dawuhipun Bu Lurah Bu Yuniati. Mulanipun yo kanca sowang-sowangan nyambut gawe tutuke wayange Mbak April Mimin estu matur sembah nuwun. Nggih. Monggo ngaturaken panjenengan ngaturaken selamat jumpa malih kalian pepunden bini sepuh. Matur sembah nuwun kagem
keluarga besar Tambong warga Tambong Wetan kali ini pun Ibu Lurah atau Sembaduun kata Bapak Dikorator Membangunkan mugi-mugi warga mriki tansah rukun tansaya maju. Amin. Pak Tani Sebangun, ayo dari aku betul. Kuku sing tuko kumalun nganengkan yasan obaget kawanku sakung cacahan nanging saya kapiran